Assalamualaikum. Ayo sinau basa Jawa. Coba gatekno pacelatan ing ngisor iki. Ing kono ana wong loro sing jagongan, yaiku budhe karo ponakane. Gatekno sing tenanan ya. Nduk, arep menyang ngendi iki? Menika budhe, kula badhe mundhut gendhis. Dhewean wae to, Nduk? Inggih budhe, ibu taksih dereng wangsul saking peken. Lho, yah mene ibu durung mulih to saka pasar. Dereng budhe, menika kala wau ibu bidal radi siang. Ya wis, ngati-ngati ning dalan ya, Nduk. Inggih budhe, matur nuwun. Mangga budhe, kula rumiyin. Saka pacelaton iku mau ana sing kurung trep klaro undha usuk basa kayata menika budhe kula badhe mundhut gendhis. Sing trep menika budhe kula badhe tumbas gendhis. Nah, inggih budhe ibu taksih dereng wangsul saking peken. Sing trep inggih budhe ibu taksih dereng kondur saking peken. Nah, kaya iku mau tuladhane basa sing trep karo undha usuk basa. Sakmene wae video dina iki. Assalamualaikum.